Masak oseng-oseng terong gawe sarapan isu iki. Halo rek, piye kabare dino iki? Muga-muga padha seger waras kabeh ya. Isu iki aku katene oseng-oseng terong ae rek. Tapi sadurunge iku aku katene goreng bakwan jagung dhisik. Jagunge wis tak umbah terus tak iris-iris. Bariku tak cemplungno neng tepung bumbu sing wis tak kei banyu. Bariku kari ngudak-ngudak terus tak goreng. Lek wis mateng kari ngentas. Bar goreng bakwan jagung ndek kene aku katene goreng bakwan tempe pisan ya rek. Berhubung tepunge mang turah, ndek kulkas ya si ono tempe. Dadi tak gawe bakwan tempe ae. Perbakwanane wis mateng kabeh. Mari ngono ndek kene aku katene goreng terong. Teronge tak iris cilik-cilik ngene ae ya rek. Lah ben cepet layu ndek kene tak tutup ae. Lah lek wis sekirane layu langsung ae ndek kene teronge tak entas. Mari ngono kari ngosrang-ngosreng bumbune. Bumbune ya wis koyo biasa ya rek, aku gak tau neko-neko, paling ya mek brambang, bawang karo lombok. Bumbune tak osrang-osreng sampai mateng. Lah lek wis mateng kari nyemplungno teronge. Mari ngono tak tambahi banyu. Bumbu penyedape koyo roiko karo micin langsung tak cemplungno ndek kene ya rek. Bariku tak tambahi kecap. Lek bumbune wis nyemplung kabeh kari ngudak-ngudak maneh. Lek banyune wis rada asat kari mateni kompore. Ya wis ngono ae.